Masyhur Rasulullah ngendikan, kowe nak suudzon be wong fala tu hakti kok coba tenang. Misale Mustofa bengi metu, ape opo? Mbok incang. Barang muni wati merondo mlebu to wae, ora usah ngono. Metu ya metu deh. Terus ida donan ta fala tu hakti nak suudzon be wong aja buktek. Misale bojomu metamu cuma lah mbok incang. Apa kowe siap nak meta-metu? Tidak. Kalau tu kok mulai jadi romai, mana aku suruh sambok. Langkau misalnya dia ini selingkuh tenan dosen be, gue rasa ketor. Pak, aku untuk sing luwih apik kita tinggal. Alhamdulillah di bojo sing ra seneng, saiki wis konangan. Jadi sing syukur malah dipertahan. Iki ya goblok. Jadi sebenarnya Allah gawe dunia ku gampang, sing gawe ruwet iku kuwe. Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Saba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah. Wa huwal hakimul khabir. Suratu Saba utawi iki ku nerangno surat Saba. Saba nama kerajaan sing riyen teng Yaman. Makkiyatun utawi surat Saba itu bangsa Makkiyah. Illa wa yaral ladzina utul ilma, kecuali ayat wa yaral ladzina utul ilma ayat. Wa hiya te surat Saba arba'un ku papat au khamsun to 5 wa khamsuna ayat. Ini ku antarane 50 bapak utawi 50 pinten gangsal. Alhamdulillah utawi sakabehane puji ku lillah namung kagungane Allah. Hamidah muji sapa Allah Ta'ala nafsahu ing dati Allah Ta'ala piyambak bidalika kelan mengkono-mengkono alhamdulillah. Hakikat puji namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. Wal muradu te kang den kersakno bihi bil hamdi muji pangeran iku manane asana iku ngelem bimat munihi lawan barang sing dikandung alhamdi. Yaiku min subutil hamdi saking nyatane tetepe pujian. Wa wa alhamdulillah wal wasfu nyifati bil jamili kelan apik. Lillahi ta'ala maring Allah Ta'ala. Jadi selalu kita berprasangka baik nyifati apik ning Allah Ta'ala. Apa nu sinten alladzi rupane zat lahu kang iku berhak lahu kang iku kedue ladi mau te apa wae bisa mawati kang gambro-bro langit. Wa malan apa wae fil ardi kang dalem bumi. Ising gak ada langit bumi sak isine niku Allah. Nek Allah wajibno zakat ora cukup duwe sampean dikongkon napa nak sarufno dadi milkan apane kepemilikane wa khalqan lan penciptaane. Walau lan iku berhak kedue Allah lan namung kagungane Allah sarasan alhamdulillah pujian fil akhirat ing dalam akhirat nukat dunia. Lafate kat dunia hilir. Kita ora jelas. Kat dunia koyok pujian ning dunya. Sedap. Dunia koyok ujian ana ning dunya. Yahmadu mujihu ing Allah sapa auliya biro-biro kekasih Allah. Idza takhalu nalikane padha masuk sapa para kekasih Allah al jannata ing swarga. Wa huwa ta'ala wal hakimu dat sing bijak fi filihi dan tidak lampai Allah al khabiru tur ya kang bijak sami hakim iki bijak khabiru cuma niku bahasa Arab. Bi khalqihi lan makhluk Allah. Ya alamu perso sapa Allah Ta'ala maing apa wae ali juga manjing apa mayat khurut isi manjing apa ma fil ardi ing dalam bumi. Kamaen kaya dene banyu wa khairi lan yane mak. Wa malan perkara ya khruju kang metu apa ma min saking arat kana batin kaya dene tanduran wa khairi lan yane nabat. Wa malan perkara yang zilu kang bakal tumurun apa ma minas sama sanging langit rezeki sanging rezeki wa khairi lan yane rezeki. Wa malan perkara ya aruju kang munggah apa mayas adu tegese munggah apa ma fiha ing dalam sama min amalin saking amal wa ghairi lan yane amal. Wa huwa Allah Ta'ala iku ar-rahim mudat sing akeh welase. Bi auliyaihi terutama kelan pira-pira para kekasih Allah al-ghafur kang akeh nyepurane lagu maring para auliya. Wa qala alladziina kafaru la ta'tina as-saa'ah. Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru wong sing kafir mesti sing ngingkari kekuasaane Allah la ta'tina sa ora bakal teko nang kita apa saat kiamat ail kiamat itu tegese kiamat kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar bala mesti teko apa kiamat wa rabbi demi pangeran ingsun la ta'tiyan aku yektine bakal teko apa asa akum ing sira kabeh
alimil ghaibi nangan wa rabbi demi pangeran ingsun lata tianakum alimil ghaibi tegese uta Allah iku dat sing pirsa barang ghaib bil jarri kelancar sifatun utai lafat alimil ghaibi nak waca jar dadi sifate wa rabbi lan diwaca rafa nak diwaca rafa berarti khabar mubtada ini lafat alimil ghaibi ku khabar mubtada wonten kira amale wa alam dadi boten alim tapi napa alam terus bil jarri diwaca kelancar niku wonten kira napa mubalaghah wonten kira macam-macam lah jadi cara bahasa Arab napa ghafir dados ghafar nggih wahibin wahab alimen alam la ya'zubu ora kelangan napa ora ghaib manane ora terlewatkan ya iku tegese ora terlewatkan anhu sanging apa pemis qalu darrotin apa sepadane sak sithike dzarrah nah ki enggak saiki maknane ku atom muni atom ora trimo dari partikel to ki kuna maknane ku semut abang ya semut budak mosok ana semut majikan ngono sing wong desa nak muni ku sak lugute sawi sawi dilugut wiji anak sang lugut-lugute preng lugute pokoke penting daro iku cuwilik banget wijine daro asing jengke mulai bawa atom utawa partikel napa atau mriki musannaf muni asgharu namlatin pokoke cilik-cilike misqalu dzarratin apa sak sithik-sithike sepadan timbangan misqalu sepadan timbangane dzarrah wasnu dzarratin tegese sepadan timbangane dzarrah mriki dimanani asghari namlatin tegese sithik-sithike no cilik-cilike semua tapi ya semua ora tenan sing muni 16 Imam Suyuti boten pangeran paham dadi mulane kadang wong salah paham sing kliru iku tafsire ora kok pangeran ra melok napa ora melok kliru dadi pangeran tetep bener sing nafsiri sing milih tapi kok ulama liya ya gitu ngeten nggih jenengan tak terangno ulumul Quran mulai riyen zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugeng niku sering ngendikan man fassarul Quran bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan. Terus kemudian mufassir iku milah iku ya milah iku dari kemungkinan sekian riwayat niku milah. Karena mufassir itu orang alim, alamah, pilihan itu benar gitu. Tapi tidak yang paling benar. Yang paling benar namun dawuh Allah sing maknane niku sesuai kersane Allah. Iku kita ora roh persis kersane Allah. Tapi bisa diduga secara disiplin ilmu. Ya, bisa diduga secara disiplin Allah. Misalnya ngaten. Bumi iku ning ndi manggone bumi sing nggone iku manggone ning ndi aku takok. Saiki bumi lho nang aku takok bumi ku ning ndi. Ora iso jawab to. Ngono kok bogoni, mulane ra barokah urip kok. Gone dhuwit roh gone bumi. Cek bumi lho saiki nang ndi. Nang karo to? Aku nek dhuwit ning Bang Roh. Gak bumi lho manggone ning ndi karo. Nah aku roh aku kiai. Bumi itu, nak istilahnya hati-hati soha itu, bumi itu yang banyu. Bumi yang banyu yang waktu diolak-walik. Pokoknya terakhir itu, ala zohril khut istilah kajian Nabi. Bumi itu yang gegeri iwak. Tapi gegeri iwak itu semaknamu. Kowe iku belajar kamus zohrun maknane geger, khut itu maknane iwak. Tapi apa tenan ngono iku kan ya ora roh. Kaki saya kita bedai, iwak tongkol dibuat pangan itu jadi nggak beres. Nggak jawab ben latihan bodoh. Maksudnya iwak tongkol dibuat pangan itu jadi nggak. Iwak, kau koron aku jadi iwak. Terus corono wong ahli medis, terus neng kono iku ono protein tertentu. Soalnya wong ilmuwan medis yang ngerti nak tongkol itu obat penyakit tertentu. Kira-kira darani spontan iwak apa obat? Obat. Saiki kowe roh wit ganja, iku darani wit dengan nama wit iku apa langsung darani ganja? Ganja. Iku sing mari wong mesti keliru iku. Jadi
kowe roh gendera ngono iku jenenge tauhid apa iku tak kira. Misale. Dadi wong iku misale Mustafa ini lho ngene iki. Dekne jenggoten sunah rasul ora kober nyukur mergo ribet be ekonomi. Misale. Terus wong kuru iki sufi apa ora kober makmur. Lho kan orang tahu ora rasane dadi wong alim tak warai. Engko suwe-suwe ora alim dhewe. Nek iku disebut wa allama adamal asma. Jadi kabeh wong salah iku awale iku salah nama. Jadi misalnya kamu peneliti ilmu medis, kemudian pakar ilmuwan herbal melihat pertumbuhan tertentu yang fungsinya itu misalnya penyembuh kanker, spontan itu nama tuban itu lama-lama hilang. Jadi jenenge penangkal penyakit kanker. Dia nggak penting nama tuban ini. Ini penting dalam disiplin ilmu. Makanya begini misalnya, ini awas jawab, awas nak keliru fikir. Saya punya toko emas, mau digarong sama Zaid. Terus kemudian Zaid duel dengan saya membunuh Zaid. Itu dibenarkan syariat enggak? Kalau Zaid ingin bunuh saya bunuh Zaid ini dibenarkan enggak oleh syariat? Dibenarkan. Dan enggak ada kisos bagi saya. Dan Zaid ini muhaddarun damu, darahnya muhaddarnya pembunuhnya enggak kenapa kisos. Terus Zaid ini spontan status mukmin apa penjahat? Penjahat. Lalu dalam pengadilan saya disebut pembunuh mukmin apa pembunuh penjahat? Pembunuh penjahat. Kalau saya dikatakan pembunuh mukmin masuk ayat wa may yaqtul mu'minam muta'ammidan, siapa pembunuh orang mukmin maka di neraka selamanya. Tapi nak dibedai, lah mau penjahatnya agamane apa? Mukmin. Lah anak saya ngomong Menko Polhukam membunuh sesama anak bangsa, ya malah repot meneh. Lan anak Nabi Adam sing sugeng, lah ya lek sing nyolong ke dulurem, mengko ya anak putuku. Dinggo dulur kok ora oleh misale. Sing dicolong ya putune Nabi Adam sing nyolong. Oke, ora roh to, kira mikir. Tahu mikir. Ora tahu, ketara apa pangane kok. Lah saiki bumi sing mbok goni iku manggone ning ndi? Nang atmosfer, nang sistem galaksi, sistem bamu itu tak bumi itu. Tapi di sini Yahudi ku pinter. Yahudi ku mulai di sini pinter. Mat Muhammad. Jadi sebenarnya ono kiamat, iya sebenarnya kiamat. Terus bumi ini digendi ta, iya jarane itu digendi. Terus pas kiamat ajur itu kan sebenarnya mau dihisab. Lha iku sementara ditakoni. Dadi wong oleh Nabi Adam itu kan dipendem. Lha iku pas peralihan itu sementara takoni. Orang kowe bakal jawab botol. Nabi kan gak iso bodoh nih, kowe kan ra iso. Nabi ora oleh apa? Bodoh. Kira tahu pikir sebenarnya pas kiamat lumayan tem takut. Mustafa misalnya mati pas kiamat kita takut di kira-kira di teman sana neng gue tunggu bumi ini dijur takut di kamar. Pas kiamat itu pas bumi dijur dulu. Oke melak ajur pisan. Gak ditakut. Lah iku ilmu paling angel bagiku. Jadi wong salah itu mesti diawali saka salah penamaan. Nah, salah penamaan itu sudah ada kekacauan. Iku nang fikih ana jenenge bab sial. Kowe nak duwe bojo utawa duwe donya, kok ape direbut wong itu kamu boleh adifak melawan orang itu. Dilebokno ning bab sial nggih. Ning ngene fikih ana apa kitabus sial. Orang boleh membela diri bahkan kalau terpaksa. Kalau kamu mau dibunuh, kamu boleh membunuh. Dan yang dolim ini darahnya diabaikan, artinya tidak boleh ada tuntutan apa kisos. Lalu yang seperti ini tuh yang menonjol sifat mukminnya apa sifat penjahatnya? Apa? Sifat penjahatnya. Makanya itu di bab tolak, ini tak warai cara ning alim fikih. Di bab tolak juga ada perdebatan seperti itu. Misalnya kita kalau mau terus bojomu gak nyambut. Bojo kok ngono, itu serah bojo blas. Itu tolak apa enggak? Itu diperdebatkan. Ora bojo berarti kalimat tolak apa enggak? Ayo, ngaco-ngaconan ayo. Sing muni tolak piro ngaco, sing muni ora piro. Ora, ayo sing muni ora.
bojo kok ngono iku ora bojo. Kowe iku ora bojo. Saya tuh sering ditanya orang seperti itu. Bahkan pernah tak pisoi wong gara-gara mangkel wong. Saya itu pernah punya tamu setengah enam mau suruh. Nah, dorong kuno kan wae setan. Apa sandika lho dorong Jawa. Ya, apa setane bintarian setan sing ndi ora roh. Takok kula ngeten, Gus, kalau ada seseorang bilang kamu sudah ada istri saya, itu tolak enggak? Aku sebagai wong disiplin fikih tak tanya, coba yang pernah ngaji-ngaji fikih yang pernah mondok. Aku takok, Kang iku sing ngalami sinten? Pun aku mboten sak takok sing ngalami, pokoke hukume sepundi. Aku mangkel suruh-suruh. Wis takok, mangkel nong, tamu suruh-suruh wis mangkel wis ora sopan. Marai kiai. Wong iku ustaz ya rontok kiai wong. Ya tapi biasalah pedotan-pedotan rapati. Ilmune lamat-lamat. Cara profesor ya profesor madya lah. Maksudnya cara doktor ya doktor anyaran rong banyak apa penelitian. Cara mubalek ya cek amatir. Mun aku sebetulnya saya takok sing ngalami sinten. Pokoke iki jawab. Gak ana iso wonge tak telepon saiki. Sampeyan kenal wong? Nggih kenal. Tak telepone saiki. Mun aku serasa ditelepon pokoke dene guru. Oh tak iso ya, Mbak. Kowe iku ora usah dadi wong alim, sampean ku fasik, ganggu wong alim ape ngukumi. Maksudnya seperti itu. Lafaz tolak iku ana sing eksplisit iku ora butuh niat, ana sing kinayah. Kinayah iku ya kaya tolak, kaya ora iku butuh niat. Mulane nek kenal wonge tak tilpune, tak takokane, ngomong ngono iku niate tolak ta ora. Nangis pun. Wong kok ganggu wong alim, nek ora takok aja takok. Lho kan ning bab tolak kan gitu, kalau lafaz itu bias disebut kinayah yang fikih harus niat. Jadi lafaz kalau yang enggak jelas itu terserah niatnya yang melafatkan atau yang melakukan. Mulane aku takok. Kowe kenal. Nak kenal tak tilpune tak takok kalimat iku niate apa? Amin. Wah, wedi wong nangis. Apa nangis curiga aku tersumat sakiku. Jangan-jangan wong iki. Ngono nangis. Warna nangis wis aku. Niku kula. Oh, sakit aku. Sakit. Ngene kan wis magrib sik ben setan ilang aku. Mbok setan sing nemplek dhekne, mbok sing nemplek kiyaine ora ora. Magrib sik. Jadi di bab tolak itu ada dua prinsip. Kalau lafaz itu jelas, misalnya ada lafaz jelas menistakan agama, hakim kan ya jelas menghukumi itu penistaan. Tapi selalu ada lafaz bias, lafaz ambigu. Misalnya aku ngenyak Mustafa, bocah lunak, amen rumah jenggot. Kan itu penistaan. Jenggot itu sunah Rasul, bisa saja itu penistaan, bisa saja enggak. Jenggot sing sunat amen diurusi, sing wajib ngurmat bojo di barno misalnya. Sehingga saya ngomong dalam konteks ngelakoni sunat ninggal wajib. Gojokan saya itu arahnya begitu misalnya. Atau misalnya Mustafa sholat, kuno temai tenanan rukuk merah bener. Wong eno mangkel dianggap ngeritik kuno. Tapi ahlul ilmi gak mangkel. Mergo karepe dhisikno fardhu sing prinsip rukuk ditenani bener, kunut keliru-keliru lah wong sunah. Wae misalnya. Kan ini bias, ngono iku bias ndak? Bias. Nah, lafaz tolak mulane aku takok, lah sampean kenal tiange, Kang. Aku wis sopan santun, karepku wis sopan santun, sampe ngempet mangkel wis mboten usah tanglet terus tiange. Jenengan gak ada nomor telepone. Mboten usah takok nomere. Wah, semare penting kok iki. Ya inom surup-surup wae setan malah. Wah, mau enggak? Kang, kowe ku nak takok juga ku wong alim takok hukum. Sembrono. Tolak itu nak lafate sorry eksplisit. Jelas melakukan penistaan agama atau jelas tolak atau jelas melecehkan agama, hukumnya jelas. Masalahnya selalu ada lafaz bias. Lafaz apa? Bias. Itu di semua konteks. Misalnya gue ning Singapura, wong Singapura dinamis mobil mesti ngono. Hebat orang Singapura dinamis. Tidak kayak orang Indonesia pemalas. Ngomong seperti itu ngenyak wong sak Indonesia darah. Apa ora di penjara? Padahal semua peneliti, semua dosen mesti tahu ngomong ngono. Setiap seminar bangsa kita tertinggal oleh bangsa lain karena kita pemalas.
Menteri yang ngomong ngono, dosen yang ngomong ngono, semua narasumber ora di penjara kabeh. Kuwi ora trimo nistakno satu orang sebangsa dan setanah. Ayo ta. Wah penjara kan cara narasumber. Kalau Polri ini tak penjara. Tapi orang ngomong gitu ya ora iso di penjara. Niate iku kan motivasi apa? Sangat senenge wong Indonesia, aku ora kepengin tertinggal mek Singapura. Carane ngomong nyerempet ya iku saat pilihane mlebu tok. Paham ya? Balik kowe misalnya ngaji ngantuk, kamu ngomong, tiba ngaji ngantuk ada nang omah. Ya lumayan ngaji ngantuk tuh dibanding matu kanan mbek bojomu bisa. Ora gelem, mboten Gus. Warung kula mulai ngomong. Kang lafat iku jelas lafat kina, ya butuh niat. Lah kula badhe konfirmasi mbek tiyang niku niat tolak napa mboten. Nangis malah, kok nangis? Curiga wah. Mesti masalah. Mun kan salat riyen ben setan iki. Salat maghrib, kalau biasanya mulang anak kula tak pren. Anak kula tak kon terus. Wah, Gus niku kula sing alam. Bojo kula niku anake kiai. Kula niku mboten anake kiai. Kula seneng mbek bojo kula. Bojo kula ora seneng. Mergi kula niku mboten nasab ra kiai. Kula wis ora tau diperlakukan sebagai nopo suami. Mau bertahun-tahun kula sabari, mesti kula nu di sepelekno, kula mboten kiat munita. Kuwi kurang bojo. Niat kula mboten tolak. Dia tidak memperlakukan saya sebagai suami. Oh, nek niku ora tolak kan. Jelas mboten. Sak didono takbir teng ana. Jadi menurut kitab Mu'in dan kitab I'anatul Talibin termasuk kinayah adalah lasti bizaujati, kamu itu tidak istri saya. Dengan niat kamu tidak memperlakukan saya sebagaimana seorang istri memperlakukan suami. Kowe mantel ambek anakmu, kowe ora anakku. Kan yo ora iso kadung anakmu kok mulya anak. Mate kelakuanmu ora koyo sebagai anak. Ya Allah, jadi kok ngene jogeman wani wong alim, kualat. Nah, lafaz itu seperti itu semua. Coba misalnya tentang penistaan agama, mesti ada lafaz bias. Seneng wong wedok mesti ada lafaz bias. Saya jajalke ngredaksekno cinta apa wae, ono sing jelas. Saya cinta kamu, berarti sorry. Tapi nak misalnya niatnya gini, aku nak rawur kowe itu bingung, kan gak jelas. Maksudnya itu piye, kan gak jelas. Jebule dek nek biasa ditraktir pacare. Kawar iku gak ono sing traktir. Sing wedok GR iku maknane sen. Maksudnya kan gak jelas. Bareng ternyata konangan mendua mentiga, maksudnya ngomong ngono ku piye ya? Maksudku nak ono kowe kan akeh alternatif dadi. Nah di dunia itu selalu ada lafaz sorry, ada lafaz kinayah. Jadi sorry itu tidak butuh niat, bahkan niat itu tidak diabaikan. Jadi orang ngomong mending ini, misalnya orang ngomong mending ini, kakek aneh merah putih, mesti subversi. Kakek aneh bendera tauhid, mesti subversi. Orang kok mungkin mesti yo. Kakek aneh ulama, mesti subversi. Tapi nak mending ini. Kakek aneh Zaid tanggalku. Baik jare wong akeh lah ulama. Mergo iso wae Zaid cara wong akeh ulama tapi kenangane bedene ku utang ra nyaur. Bingung gak ada ini. Paham maksud? Lah iya, cara wong akeh Zaid ku ulama. Tapi sing iso iki memang dikenangan khusus utang ra nyaur. Piye? Iku penistaan ulama apa penistaan Zaid? Loh, setalate dadi hakim kudu mikir. Zaid. Nah iya, mulane angel dadi hakim yo angel, sing gampang yo dhewe paham gitu dadi. Angel mergo di antara kangelane hukum disebut wa allama adamal asma. Jadi Allah pertama mulang Adam itu cara bikin nama. Mergo nama yo bingung. Saiki misalnya ana wong merkosa wong. Pikiran pertama itu orang biadab, orang dolim, pemerkosa. Terus saiki mbok bahasakno ngene, karena pemerkosaane mukmin kowe bahasakno ngene. Seorang mukmin memperkosa, malah penistaan agama. Wong mukmin kok selipno ning pemerkosa. Tapi kok nane nggone bab syafaat. Kowe ngaji bab syafaat. Kok keterangane ngene. Mukmin tahu dosa apa wae, ijek mungkin di sepuro. Piye dijajak? Ada bab di mana penjahat pun ikut bab mukmin karena
berhak mendapat. Tapi ketika kriminalitas gak boleh orang ini disetatuskan mukmin. Iku mulane Nabi nate ngendikan la zani fi nazni wa mu'min wa la yusriku sarik fi nasrik wa huwa ora ana wong zina dengan status dia mukmin, ora ana wong nyolong dengan status dia mukmin. Jelas. Tapi ketika ditanya, apakah dengan jadi koruptor orang masih mukmin apa keluar dari mukmin? Jawab tetap mukmin. Tapi kalau ditanya, apakah di antara akhlak mukmin itu pezina dan pengkorupsi? Jawab tidak. Jika tidak akhlaknya orang mukmin sekali dia zina, masih mukmin apa enggak? Masih. Apakah akhlak mukmin itu berzina? Tidak. Itu dibangun. Mengenai apa kita kok mungkar nakir? Apakah dalam pengadilan itu cara pandang seperti itu? Oh, buat orang ini semangat harus dipukul. Nah ternyata malaikat itu modelnya gitu. Malaikat itu ya ora pinter, maksudnya nurut orang pinter-pinteran. Mereka nak pinter-pinteran, kalau orang yang pinter ngerayu, bahaya. Makanya Allah tetap paling pinter pengiran. Jadi malaikat itu tetap iso, rapati pinter lah iso. Bukan malaikat kok Jibril, malaikat yang masal-masal. Jibril pinter, mau ketua orang pinter bangun. Begini caranya Allah gampang nama malaikat. Jadi misalnya tengok orang masar, raine gendo-gendo tidak ireng. Sing soleh-soleh raine padang. Terus malaikat gampang deh, pinter-pinter kan? Raine ireng just kirim rokok padang. Jadi malaikat enggak, engko sing kelip-kelip lah, iku sing mirip. Garuk sing ora ono nur, iki kelip-kelip. Mulane jogeman duwe nur no. Kelip-kelip. Mergo mampu iso wae kegaruk. Nah, jenis kelip-kelip iki sing masalah. Lan terus temangsang ning araf itu. Dadi ono dilebokno neraka ijek go iman, dilebokno swarga amale ra cu. Iku terus ning araf ning temangsang ning pager. Barang temangsang ning pager delok wong swarga kepengin ngiler, roh wong pesta macam-macam. Manis ben swarga. Mbek pangeran dibuli, anggere ben swarga diadep nang neraka. Wong neraka kon pun Gusti sing penting mboten mlebu neraka. Wis gak njaluk swarga mboten sing penting mboten. Terus diadep nang swarga meneh Gusti mosok delok tok. Waduh nang neraka. Diadep nang neraka wis. Pokoke iki sing penting gak mlebu. Semono. Wong nganti kapan ra ro. Tapi insyaallah suatu saat dibawa swarga. Susah, jadi hakim itu susah. Makanya ketika misalnya anakmu itu nakal, mesti gue spontan gue itu anak. Tapi bukan berarti itu memutus hubungan anak dan begitu juga gue ra dihormati bojo, kadang spontan meneh gue itu ra bojo. Tapi bukan berarti memutus hubungan suami istri. Tapi bisa saja kalimat itu benar-benar dimaksudkan memutus hubungan suami istri. Makanya dikategorikan lafaz kinayah, lafaz yang bias, yang ambigu, dan pemaknanya terserah niatnya yang melakukan. Makanya kalau takok, kan gue kenal sing nglafadzno iku, mboten usah tangkel terus bae. Aku wis mulai rodok mantep. Gak ada nomor telepone, kalau telepone mboten usah, Gus. Ngamuk kula. Wong waras. Kalau aku kaya khusyuk sing goblok malah ra ngamuk. Astagfirullah. Apa hukum malah ra. Tidak bisa hukum seperti itu. Akhirnya barang kalau ngamuk nangis deh. Wah curiga ini mesti cair dia. Pada maghrib terus kalau terang. Jadi tidak gampang. Jadi eling-elingin apa wa allama adaman asma. Mulane nganti ana sirik. Iku yo gara-gara salah nama. Mulane India illa asmaun sama itu wa antum wa abahuma anzalallahu biha min sultan. Nganti ana wong nyembah watu mergo darani itu Lata, itu Uzza, itu makhluk terhormat. Ana wit gede dari iki bae, terus ana wong liwat muni amit ba putumu ape liwat. Coba iku mbok arani tukulan klungsu. Paham ya? Wit iki cilik kok dhisik wis gede. Wah iki enak iki go bakar botol. Sakral kan? Gak sakral, tapi mbok basakno iki bae akhirnya sakral. Podo Lata Uzza itu dipacaki kaya pangeran, akhirnya disebut pangeran. Podo Yesus itu nganti darani pangeran, itu disakralno. Mulane cara Quran anggo jelek gampang, coba eling sisine Yesus iku mangan, Isa iku mangan yo ngising. Terus rapati pangeran.
Jajal ono misale alhamdulillah ya Gus kula wingi didolani pangeran. Ketoke lesu tak sukani mangan terus sehat. Ketoke lemes nyambake. Pada kaya mangan iku sehat. Kuwi wani banget. Makanya Quran ketika mengkritik Isa bin Maryam kana yaqulanit toa. Kok barani pangeran bingung kira-kira kok sugoi sambel ku yo doyan. Orang di Jogja itu kalau ada budangan ya dintekno. Harus piye? Nah, dengan status yang semestinya dia manusia yang makan dan minum dan mati, maka nggak akan dituhankan. Tapi karena penamaannya, dia manusia sakral, dia rohani, dia hayula, dia titisan, dia jelmaan dari Roh Kudus. Wah, sakral. Nah, salah nama ini yang menjadikan orang salah memberi sama. Kowe fanatik milih si A. Bupati harus ini, gubernur harus ini karena kamu mensifati orang itu. Solusi bangsa, pemersatu, dewa penyelamat. Wah, akhirnya agak milih itu koyo salah. Tapi jajal ke nyifati. Di sekolah itu matematika untuk papat. Terus tahu ramunga. Dia tahu pilihan kelas gak jadi. Tapi saya ingin nyalon gubernur gak apa-apa dijajal. Kan gak mati fanatik. Dengan status yang sesuai namanya. Bahwa dia manusia, bisa benar, bisa enggak. Kalau kamu punya idola yang pemersatu, solusi bangsa, enggak ada yang bisa dilihat kecuali dia. Wah, itu kan kayak sakral. Bang Nabi tapi sifatnya seperti itu. Mana yang berono kesalahan itu dimulai salah memberi. Nah, kalau uang mau dibujuk, mesti gara-gara nyingkat garwa sigare nyawa. Wah, tinggal bujuk kok. Jajal bojo warane kanca anyar. Biasa wae kanca anyar. Kadang ngomong kadang ketemu. Ben bojomu nganggep kowe ora penting, kowe nganggep bojo ora penting. Soale kelon-kelon bari tukaran, bari wis damai meneh. Lho Nabi ku lucu, ada bojo ku entek. Pernah ada sahabat itu dimarahi bojone terus matur, "Ya Rasulullah, kula nu tukaran terus mbek bojomu." Kula ngeten-ngeten. Nabi guyu tok. Nabi jenengan harus komentar, saya harus bagaimana? Jadi Nabi lucu. Aku kok komentar mbek bojomu elek, jebule bengi kowe kelon meneh terus dia anak meneh. Suatu saat wong iku dia anak meneh bertukaran. Nabi guyu. Lah ya mbok aku wis ngelek-ngelek. Bareng kowe rukun mbek bojomu, aku mbok critakno bojomu, aku tau ngelek-ngelek bojomu, kowe wis rukun meneh. Lah aku ra melok. Melok. Malah masyhur hadis iku. Lha mangane kiai iki akeh nyuwun sewu, kiai sing rapati pinter nggih kathah. Wong ana wong tukaran mbek bojone lapor kiai ini. Pancen bojomu ku judes. Wong wedok sing ora hake suatu saat rukun. Rukun kelon meneh terus kiai ini dirasani, "Dek kiai ku jeneng melek." Kowe tau dikomentari. Wong ana ngene iku ora usah. Pokoke ana lapor ngono wae, wis lapor pun, wis mulai. Terus, lho ya gak ada solusi, mulai ora ana solusine wis mulai. Ora ketok aku yang alami ngono baca. Masyhur nek gone tarik-tarik ana wong ape lapor Sidina Umar keren-keren wong. Tentang bojone ngamukan. Barang pas lapor Sidina Umar wis presiden Amirul Mukminin. Bojone juga dari pintu. Sampun ya Amirul Mukminin. Ya sampun piye wong matur. Sampun. Sampai lah yo wis padha apa sampun. Maksudnya piye? Jebule dene arep ngalami. Oh, kecewa lho. Ora aku padha wae judes. Ya sudah seperti itu. Paham ya? Jadi eling-eling wa alama Adam al-asma. Jadi anggur ono. Wah, coba orang kok ndak kiblat Amerika gimana? Negarane negara superpower. Negarane presiden Amerika manusia terkuat di dunia. Ya mesti kowe wedi to. Coba kowe negarane presiden Amerika nek mangan yo mati. Engko tuwa yo mati. Nak sumpah ku yo sumpah. Ya biasa saja, artinya dia manusia yang punya banyak sisi kelemahan seperti kita. Tapi kita kan salah, bahasanya untuk orang yang luar biasa, super power. Memangnya dia bisa menahan nyawanya, waya mati kan? Mati. Amerika waya ono badai, ya ono badai. Meskipun teknologinya kayak gitu. Ya sama seperti kita. Ada masalah, dia bisa senyum, dia bisa nangis, ya sama. Kan terus biasa ya. Tapi kita ini sering keliru, membuat nama keliru. Itu semarah itu akhirnya rapati percaya berkeinginan, tapi percaya dengan nama yang kita bikin sendiri. Mau wet gede terus pantasnya orang berdua deh, wong rono wedi mergo ono. Sebelum orang nekat manggon kono ya santai orang ono TV. Kalau di tonggo senane turu teng kadel iki ora piye-piye tak takoni. Tapi ra wedi turu kadel enak Gus, gak ono sing ganggu bareng.
ondele bantah. Yo ora tau ono setan. Nggih bolak-balik explore weden iki. Tau tak liling iki. Weden ku diri. Wedene sing wedi. Weden itu dikudang. Hantu itu dikudang. Weden ini dia diparani diri. Saya aku delok raimu. Artinya gini, nganti ke wedi-weden mergo nyifati dekne weden. Coba kamu lebih ganas ketimbang dia. Mungkin dia yang bilang kamu itu yang weden kan gitu. Jadi bolak-balik itu salah. Lho kula niku rada kendel, riyen kula nggih jere. Kula mulai kendel gara-gara didhawuhi bapaknya. Kula iki eling belum kalimat. Ha kena diwedeni jin. Yo oleh wedi menungso wedi ku yo oleh. Tapi ki sing syukur kowe pangeran. Kowe ditudono pangeran ana makhluk ning liyane kowe. Dadi ben kowe ora ana makhluk ora menungso tok yo ana jin. Semenjak iku kula rada ilmiah. Rada ilmiah artine kapan-kapan ana roh jin berarti ana ilmu baru di mana penghuni bumi itu tidak saya tok. Aku cek eling terus dewe. Iku ya sama bedane. Jadi memang ilmu itu luar biasa. Iku lagi nanti berkali-kali sawangan ana weden lawang kula tak buka raine piye to berarti. Riyen ya wedi tenan. Sebelum Mustafa ya karo. Jadi sebetulnya weden pun bisa disikapi tadi. Umpama wong iku darani weden iku makhluknya Allah yang ingin kenalan dengan kita. Jajal misalnya ana pocong marani omahmu totok pocong. Terus kowe salah. Iya kan, kaget ya gitu. Lo nak kenalan ini buka aja, wah mesti kecewa semua deh dari macam itu. Karena ada sesuai rencana. Iya tar. Dari mulane wa alama adamal mulane fisik itu penting. Teman tak ceritani. Wong diarani kalbun artinya mola. Mati. Mergo wong kadang seneng kadang gede, mbek bojo kadang seneng kadang gede. Kok kalbun ati mola. Coba sesuatu kabeh ku namanya didesain pengiran mesti sesuai maknanya sebelum dirubah, sebelum apa? Dirubah oleh kita. Masyhur Said Husain ketika dekati Karbala. Itu tanya, ini mana? Sebagai pengawal disebut ini Karbala. Sejak Said Husain ada karobun wa balaun, karobun itu susah, balaun itu bencana. Delalah beliau kabundut temudi. Jadi Allah itu mendesain sudah seperti itu. Paham ya? Allah itu mendesain sudah seperti itu. Mekah itu disebut Mekah, Madinah disebut Madinah. Mereka jadi kota Islam. Madinah itu Rasulullah disebut Madinah. Mekah itu riyen jenenge Bakkah. Mekah maknanya taqta'u anaqal jababirah. Satu kota yang tidak menerima orang-orang angkuh. Dunia kabeh tahu dijajah perang apa saja kecuali Mekah. Negara enggak pernah dijajah di dunia itu. Wis ngono kersane to ya. Mergo maknane bibak kata Bakkah maknane taqta'u anaqal jababirah. Orang yang angkuh akan tunduk di depan kota Nabi. Itu pengiran. Di pengiran dia nama itu mesti dipikir. Nah sehingga ya sudah seperti ini yang kita alami seperti ini. Nah kemudian manusia yang salah memberi nama. Waktu dipuja-puja terus ini wingit. Ini orang ditugoni baik. Isa darani jilmaan Tuhan. Hayula ini logos. Jadi dulu di Athena itu ada teori filsafat Tuhan itu logos. Mulanya semua pemikiran disebut log, metodologi, antropologi semua log. Wong filsafat nak darani Tuhan itu logos itu terus sing gentayangan sing dadekno ilham manusia berpikir. Jadi dhisik logos. Lah logos itu butuh zat, butuh tempat. Lah zat iku jenenge Isa. Akhire cara wong Islam mboten diwale. Allah itu zat. Allah itu apa? Mulane anggere sampeyan ngaji tauhid pertama diwarai Allah itu zat sing wajibil wujud. Mergo kenapa kok Allah dikatakan zat? Mergo Allah di sifat woso. Jenenge sifat mesti nempel. Saiki ono sifat kok tanpa zat gentayangan sik terus piye? Mumpun. Jadi tragedi nganti saniki. Mulane nanti ono tragedi. Nah, coba kalau mereka berpikir benar Allah itu zat sing wajibil wujud. Di mulane jogeman iki kula suwun salah nama itu jogeman.
Lah kowe misale ana cawe wedok wayu seneng to, aku ora iso urip tanpa ndekne. Lho kok mensifati itu kan berlebihan. Lah apa kok nyifati cawe wedok sing bosen iki saya tidak bisa hidup tanpa dia? Mana ada status yang sebenarnya dalam hidup bahwa hidupmu itu bergantung dia. Coba kalau kamu pikir, aku zaman kenal dia ini wis urip, tapi aku nak rabe ini reso bahagia. Sebelum kenal dia, aku bolak-balik guyu ning pasar, guyu-guyu ning warung kopi di bahkan ning kamar dhewean guyu-guyu bolak-balik misalnya. Nah, ketika kamu menstatuskan berlebihan, saya tidak bahagia tanpa dia, kamu berburu dia. Itu didorong oleh kamu sendiri apa karena dia? Kamu sendiri, kamu salah membuat penama. Mulane anggere ana kesalahan iku jolokane Quran inhiya illa asmaun samaitumuha antum wa sebuah kesalahan pasti dimulai dari salah memberi. Paham ya? Ini penting kalau aturno ben roh. Ya saiki mau tak takok iki lha mau. Jadi nompomo ke dadi hakim ku pakai teori apa? Jadi kalau suwon gitu, pokoknya ada jogeman ngomong bojomu kita pegat karena itu sorry. Kalau sorry eksplisit niat apapun nggak diterima. Tapi kalau kata itu ambigu atau bias itu tolak tidaknya menunggu niatnya yang melakukan. Makanya kalau tak kok kan gue kenal telepon nih bos, bukan saat ditelepon terus pas semuanya. Tapi mulai tak tangisi sakit. Wong ora kiai apa dadi kiai amen diamu ibu june. Akhirnya wis ngene kan, gak usah pegat, minangka kowe tuku derajat, kono mantel untuk kowe mergo kowe ra wis opae kei hak ngamuk. Ya Gus, siap. Ya semoga kowe kondo bojomu jare kowe Gus Pak, kowe kei hak ngamuk. Wong ngamuk menungso ya ana batese kanggo ya kesel. Apa tak kai fatwa liya sing rada kurang ajar apa? Suwak duit terus sesuk gak ngamuk yo bener. Mesti kowe iku salam loro. Wis ora Gus mlarat. Nggih, nggih semare. Misal salah ra Gus tok iki gampang dandanane. Ora Gus ditambal Ferrari bisa iso. Ora Gus mlarat. Karo dhewe lapo ora binding barang yo aneh-aneh. Tapi ganteng bojone. Mergo ganteng. Ganteng kan iso ilang, kan mangan gak mek ganteng. Wala asgharu pun kula terusna. Layak jubura ilang, maknane layak diputi ora kok pandu sanging apa. Apa miskalo darotin, apa wow. Apa? Pokoknya darah itu cara saniki pancen partikel atom jenis darah. Sampeyan delok teng kamus-kamus modern, darah itu partikel terkecil gitu. Pokoknya partikel lah, nggak bisa dibagi lagi. Tapi nak kiai kuno mana nih semut budak, kalau sekedar biji sawi. Tapi kiai Jawa Timur mana nih sak lugut, waduh. Sono santri sing kurang ajar. 0, sekian lugut, ya nak sak lugut itu jadi gede, sono 0. Sono yang bener, pokoknya butuh itu. Allah itu perso barang paling cilik sekali nganti iso gawe yang mergo perso. Ora iso gawe ora iso perso. Bisa mawati kan berapa langit wala fil ardi lan ora ing dalem. Kecil apapun barang sing ning langit di bumi Allah mesti perso. Wala asgharu lan ora barang sing luwih cilik dari kasih ngono kabeh wala akbaru lan ora sing luwih gedhe. Illa fi kitabin kecuali ing dalam kitab mubin kang jelas bayinan dari sing jelas. Wa al-kitabul mubin wa Allahul mahfuz iku Allah sing mahfuz. Lihat dia supaya males sapa wa ta'ala fiha ing dalem lihat ziyal ladina amanu fiha fiha lihat zia fiha fiha fihi iya jelas ya kabeh sangat lihat zia saya tak tahu fiha ing dalem saah lihat dia supaya males sapa wa ta'ala fiha ing dalam saah ing dalam kiamat. Maksudnya sebenarnya wis kiamat yang kadung fiha ya ing dalam kiamat. Maksudnya ing dalam. Lha mau tak jawab ya, tak usah pas dunia hancur mau pening di. Ya. Hah? Orang jawab ya sopan rasane dhewe ditakoni. Kok takok sebenarnya ora. Jadi ngeten kalau nanti mau tentang kitab, gue ngambil ya kena orang ya kena. Wah ini kita kitab. Jadi menungso niku mulai Nabi Adam sampai kiamat. Itu kira-kira somben niku pas kiamat hancur niku. Pangeran mau butuh ada, kira-kira mau gede nih sak beras, di beras. Karena
manusia itu yang benar-benar bibite. Intinya manusia itu kan nganti sekian nano, jadi 00, sekian. Pokoknya per 1000 pokoknya kecil sekali. Jadi nak Allah misalnya ngumpul wong manusia Nabi Adam sampai kiamat itu paling mau butuh wadah sabar. Jadi nak bumi dihancur gak masalah. Kowe aja mikir Mustafa gede. Terus jejere bulan juga gede. Ora usah ngono, jejer miktisen yo. Saiki tak bedheki, mun sampean anut kula, saiki tak bedheki. Zaman Nabi Adam sugeng itu sitok ta loro? Gak Nabi Adam. Ndak jawab saja. Nabi Adam kan satu kan? Sitok. Di tubuh Nabi Adam itu ada orang seluruh dunia ila yaumil. Iku mau cukup neng mani sperma sing Nabi Adam. Ya toh? Lho iya toh Kang. Kan enggak mungkin ini berkembang tanpa master. Ya toh? Jadi zaman Nabi Adam sugeng ning gegere ku ana calon wong sak dunya. Padha kaya Mustofa niki misale Rabina, aja Mustofa ayu. Iku kan berarti misale ada anak 8. Kowe ada anak 8, berarti manimu iku nyimpen wong pira? 8. Lah anak raja-raja Arab sing bojone 4, anake dari 8 raja-raja. Wakil apa? Artinya apa? Materi untuk orang berapa tadi? 28 kan cukup disimpen ning sperma. Sperma wae ana sing pokok, ana sing intisari, ana sing muwadah. Ora kabeh iku inti napa? Ya berdasarkan ya ora kabeh inti ana sing muwadah, pengaman, is normal kabeh barang gak mesti ana wadah, penutup, pengaman, terus ana sing bener-bener inti. Ya sing inti ning kitab-kitab alisana disebut napa ajbud dana. Yang termasuk 8 hal yang enggak rusak ketika kiamat kan ada 8. Ajbud dana karu khilatin soal kan ada apa ya 8 hal yang enggak hancur ketika kiamat. 1 roh, napa? 2 materi manusia disebut apa ajbud dana. Terus kursi, aras, kolam kan ada ini. Nah, lalu materi ngene iki, rai-rai Mustafa sing ngene iki wis gak kanggo mesti buai ya. Lah nek nganggo rai iki berarti swarga wong elek-elek, rai Bantul ono, terus rai Devion iki ora kacau. Jadi mau dicoba master itu. Terus gadu Mustafa mau bukti tahu sujud, bawa Qur'ane ngecap, bawa ora roh oleh pangeran itu. Mboten ngecap lah gitu. Ukurane itu didelok. Anggere maksar gadu umur berarti sujud bener. Pokoknya yauma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim. Dadi ukurane gampang gadu umur berarti sujude ditampa. Lah anak remang-remang kok sampe dites. Dites ngarepe wong akeh pangeran nyeluk. Zaid rene. Nggih Gusti. Kowe tau sujud be aku. Nate Gusti. Terus dijajal. Saiki sujud. Lah iku wong sing ning donya ora tau sujud, pas sampe sujud itu jengkang kaya apa? Kaya kayu sing keras. Pas sampe sujud jengkang. Itu disebut pangeran wa yud'auna ila sujudi fala yastatim. Mereka diminta untuk sujud tapi sudah tidak mampu sujud. Khasyiatan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad kan yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Mereka pernah diminta Allah untuk sujud di bumi ketika masih sehat, tapi mereka menolak sujud sehingga mereka ketika dites di akhirat pas sujud jadi tapi orang-orang yang sujudnya diterima itu wajahnya ada nurnya, tangannya ada nurnya, semua tubuh ada nurnya. Itu yang sempurna. Sehingga ini langsung ashabul yamin. Itu disebut fa'amal ladzina yattut wujuhum fa fi rahmatillah. Jadi malaikat itu yo gampang. Tugasnya malaikat itu gampang. Mergo ning mahsyar iku apa wis desain raine wong apik iku murah, raine wong elek iku peteng. Jadi malaikat jadi gampang. Wes gampang betul. Angger sing padang ya kumpul padang, sing peteng-peteng. Terus langsung di kei garis suat. Niku faduri babena bisuril lahu. Terus tak dibentangno pager. Lah pager iki karena saking cepete, wong sing remang-remang terus temangsang. Lha iku dadi arah. Sing karuan padang ning kanan, karuan peteng ning sing remang-remang temangsang ketatap pager. Nah, sing kiri langsung faduri babenahum bisuri laubat batinuhu fi rahmah yang dalam itu otomatis jadi swarga wa dhahiruhu min qibalihil adab sing iki langsung jadi roh. Ya sudah seperti itu. Jadi malaikat itu tugasnya ora kaya KPK kaya polisi kesuwen investigasi kok ora. Wis ana disebut si mahum fi wujuhihim min atharis sujud. Jadi sing apik ya ana
identifikasine sing wong elek disebut ya'raful mujrimuna bisimahum fayukhadhu bin nawasi wal. Dadi penak malaikat. Dadi kok jono malaikat terus ribet kok. Mulane anggere sing suwi mulang tafsir Jalalain, mulang Isya iku ning gone swarga ning gone kuburan ya ora suwi. Perkarane malaikat ya biasa di, kok raine padang. Paling tak kok basa-basi. Prosedur nggih pantes-pantes kalau tak ngerti nggih monggo dimulai. Wis ngono ta. Tapi nek raine wis mesum. Raine potongane mesum wis antemi ngono sesuwen. Paham ya? Jadi kabeh iku ono prosedur terus Allah iku gampang no prosedur. Mane misale ana wong seneng wong liya bojo iku roh. Wong ora iso bodho iki. Misale ki ndek bojo, mbok genjekno, paling lampu abang roh wong ayu ki delok. Mbok khilaf ya mergo tetep tubuh itu ndak bisa bohong. Delok seneng mbek delok penelitian iku iso. Kira iso ngelak bojo, mbok aku peneliti. Tetep dianjuti, tetep. Tubuh kita itu tidak bisa bohong. Sama ketika tubuh kita benar-benar sujud yang pangeran itu direaksi. Dan reaksi itu semuanya jadi nur. Habis semuanya jadi apa? Lah sing dadi nur disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati apa? Yas'anuhum baina aydihim wa bi aymanihim. Iku ya sek muni yaquluna rabbana asmim lana nuruna. Wes nure ning rai ning kaki ning kuwabe jek muni rabbana asmim lana. Mohon ya Allah nur saya disempurnakan. Iku wong sing nure sempurna iki malaikat nyekel rawane karena dia pasti ashabul yamin. Lah yang enggak punya nur ashabus simal. Nah ketika penggaruan ini sing kena sing remang, itu sudah temangsang. Lah temangsang iki jenenge ashabul akrab wong sing ning pager. Lah disebut wa bainahuma hijab walal a'rafi rijalu ya'rifuna kullam bisimah. Nah, tapi kepengin jajane pager ya mong. Jadi saya pager ku sakake. Dadi nek ketemu wong ning swarga delok mok salamun alaikum jero salam yo kamu. Sakake pokoke sakake. Mun ora usah nang ngono. Jadi sujud ditampa iku ora kok alamate rupane badhe ning mboten. Masuk ben tes-tesane niku napa? No. Ya, caranya gimana? Jawab latih zaman tentunya. Ini gue sungkem tenan yang pengiran. Sing gue alami saiki kabeh kersane pengiran. Gue kudu sujud duduk ning kabeh kersane pengiran. Rasa kakean takok, rasa kakean protes. Ya dadi sampean pas bumi hancur kok Allah mau buta. Sajane ya ora buta, Allah iso wae, tapi jelas iku kira-kira iku mau sabar. Nanti wonten sing ngitung mau sabar. Nggih sebab sampean pikir materi yang jadi manusia seluruh dunia itu dulu yang bawa siapa coba? Itu kan ibarat ini. Sak plungsu, ngerti ke sak plungsu apa? Anak wit asem itu. Bijine asem itu orang Jawa. Plungsu itu ada apa saja? Pohonnya asem ya di situ, daunnya ya calon buah ya. Calon duplikasi yang nanti jadi kelungsu lagi yang melahirkan kelungsu-kelungsu lain ya di sini. Lah anak kelungsu iki terus urip nganti kiamat itu ya menyimpan kepadatan berapa coba? Nggih mboten. Pitik pertama iku nyimpen gene wong pirang juta. Gene pitik piro? Jadi ora tau to mikir ngono. Malah bingung wong sak menake dicokok ndi wae. Ku cokok ora tau mukmin tenanan. Utawa ngene nek ra pinter kaya kula, pokoke Allah kuwasa ngono ya apik model pokoke. Pokoke penistaan. Pokoknya bendera iki, pokoknya tauhid iki. Ngono ya kena, pokoknya nek ora iso ilmiah, pokoknya wah. Dadi ilmu loro siji ilmiah, nomor loro pokoknya. Terserah ke Milandis, pokoknya. Milandis gampang sih. Pokoknya. Jadi menungso nyimpen iku mau misalnya pertama klungsu sing digawe pangeran. Iku ra yo calon wit asem sing kepedi. Berarti apa? Wite yo di situ. Calon godhong ya. Calon buah. Calon duplikatnya jadi klungsu ya. Di situ. Lah nek iku nganti kiamat berapa wit asem sing kepedi? Dulu pernah mosak. Sakon. Jadi aku tapi mau contoh-contohan Mbak Mustafa nih kalau aku mau, jadi aku tetap matur Gusti, tapi aku mau jejer Mustafa. Kok ngel-ngel loh. Terus ning dunya ora nyafaat, ning akhirat yo ora nyafaat. Menjejer Nabi, kowe pasti kudu tetep menjejer. Aman loh. Oke jejer aku mau sego tak geret. Tapi nek awakmu gede timbang aku, yo kowe sing kecemplung kok.
Contoh, kira-kira manusia itu nak tenang. Jadi bumi pas dihancurno itu mau apa itu mau putus asa. Artinya manusia seandainya ya tentu Allah itu ragu. Maksudnya Allah itu mau gawe sakmu itu cukup bunga dewung sak. Dunia itu cara ahli sunnah disebut ajbud banget. Kenapa? Lagi Jawa itu ora maknane persis, pokoknya maknane balung nopo. Kodok nanti berang gitu. Kiai Jawa nama mana nopo? Kulo riyen pas ngaji takok. Kulo niku anake kiai dadi nambah guru rada kendel. Gurune iku nate ngaji bapak kulo, dadi kulo ngaji dekne tapi dekne ngaji bapak kulo, nggo padhe kulo. Anake kiai ora entuk nakal ngono. Mergo silang-silang. Terus kulo ngaji Mbah Mun, putune Mbah Mun ngaji kulo. Dhewe anak kulo ngaji putune Mbah Mun kan silang-silang ngono. Dadi wanita kok. Asbudana pun nopo. Mbok Gus kulo ya pokoke ngono. Jadi kok kodok dilok-elok ngono iku. Jadi nak mana saudara jare balung kodok. Kiai mriki nak mana lho? Terus kodok iso kowe. Kok iso ana kodok barang iki. Mergo jare nak keyakinane wong-wong ku ning ndi sih manggone kok saudara? Ekor. Kowe jare wong-wong tak penelitian au mbok teliti. Ini buku. Lah sing ngarang ku nglamun engko nang koyo Sabak jare Wonosobo. Terus Nabi Sulaiman jare Sulaiman terus apa nah? Ratu Boko jare. Iku langkung jenis ngono atur krono. Wong nganggur kok nganti ngono. Sakake Nabi Sulaiman ya. Berarti pesek lah wong Sulaiman nah. Bujuk kula tak didono buku iku ngamuk. Isin kok. Buku isin kok. Nabi kok manggon Sulaiman. Berarti mama dek gudeg jadah. Sakake wak. Ya rasane Nabi Sulaiman nang Sulaiman ae manggone mangane kok. Gudeg jadah. Nek iso mangan gudeg kan wis sakit. Mangan apa berasa tak. Sembrono buku iku ngapur. Sembrono mergo sabak iku yo sabak Yaman iku aneh-aneh wae. Nabi Sulaiman manggone ning Palestina kono. Nabi Sulaiman iku sing bangun Masjid Aqsa. Sing ning kene ana Masjid Aqsa ning Klaten. Masjid Sulaiman sing nggo Aqsa kan? Gak. Nabi Sulaiman iku uripe iku bangun Masjid Aqsa. Masjid Aqsa iku anane ning Klaten. Enak ngono Ratu Boko, Ratu. Apa aku yo maca lha wis seneng ae. Ya ora sing takok. Jenengan percaya ta? Nek percaya ta boten ngono kok takok. Nganggur kok nganti ngono ya Allah. Indonesia nganggur kok nganti. Saya takok buku piye asbudana kok apa sih? Ulang ekor. Lha bedine bro. Waduh. Tulang ekor. Nek ana kodoke bareng iki iso ana mana kodok? Iya. Ya mesti zaman ngaji ono. Apa? Balung. Kodok. Balung kodok. Lah kodoke ganti. Sokoe ngono. Iku mau istilah, kalau mau kadang nama iku hakikat, kadang nama istilah. Tapi kula iki kan mau. Misalnya asbudana gedene sakmene, tetap Allah gadah sunnah. Pasti diantara itu karena wadahnya, karena tutupnya. Yang jansarinya kan tidak mesti seperti itu ya dong. Nggih dong, mesti dunia. Misalnya kayak beras yang intinya kan nggak sebesar itu kan. Paham ya? Kayak pelem, sing darani pelem apa saja. Aku mangan pelem, ayo jajal. Oke, mangan pelok iki kulite. Kan enggak kan? Ada yang difungsikan kulit, ada yang difungsikan biji. Ketika seseorang muni aku mangan pelem, manane kan dagingnya. Dan itu ya makanya itu. Jadi nak tenang somben iku Allah iku mau gawe wadah sak beres. Iku cukup ngumpul wong sak. Mesti lho ta. Paling mau sak detik, ya manggon kono sekitar 1 detik 2 detik. Bariku bumi digawe anyar terus dadi ora-ora masak terus disebar meneh dadi gedhe ning samene. Mustofa ya ra ini balik ini. Urung-urung ditata, engko ning swarga lagi nopo. Ditata. Ning masar urung. Yo cek ngene cek. Untune cek ngene iki pokoke cek protol kabeh cek macam-macam. Lah engko nek sekarang ahli swarga lagi dimodifikasi di salon di macam-macam. Tapi nek masar cek. Lah iku mulane dadi perdebatane Sunan Kalijaga wis sinten Siti Jenar. Siti Jenar iku muni ngene. Salat iku ning ati, ora usah salat iku sujud.
Kali Joko. Lah ora usah sujud piye wong cara sareng ngaku sujud. Sampeyan awakmu saiki ku ora dienggo ning akhirat. Awak sing ngene iki sampeyan ajur. Dadi rugi kowe sujud nek bathuk sing iki sampeyan ra ono ngono. Dari pikirane apa? Iki jeneng. Mergo bathuk ngene iki ra kanggo sampeyan. Sampeyan mau rokto sing ketemu pangeran awak iki ditinggal ning donya. Wah, kali Joko ngamuk. Nah, lalu yang jadi referensi amal, buku amal merujuk apa? Ya merujuk awak iki. Lah yo lah sing dirujukan ilang. Piye? Nah, akhirnya metu pokok jare sidine pokoke ngono ketemu pangeran roh tok. Dari kali Joko ora ya awake tok pokoke ngono terus tukaran. Tukaran berjaduk-jadukan mbok menang dira roh. Nah, jare sing pro Siti Jenar ya menang Siti Jenar, jare sing pro Kali Joko ya menang Kali Joko, terus macam-macam lah buku ya akeh ana sing menangno Siti Jenar, ana sing menangno Kali Joko. Tapi sing untung Deddy Miswar mergo filme payu ya sing penting iku. Kalau cerita dia, Gus, Siti Jenar kuwi. Lah tanggam takokno kaya ngene. Padahal gua maca buku tentang iku apa? Versi kiai kula gak ada, versi wong alim juga gak ada, versi wong nganggur juga gak ada, versi film nggih naudzubillah. Kita kok langsung merano iku. Lah yang ngono iku ora penting, yang debat ngono iku ora penting. Sing jelas Allah gak ada. Semua yang kita pakai sekarang itu nanti jadi referensi. Tetap pakai jasad kita yang baru setelah lulus hisab, baru jasad yang sekarang ini diganti. Jadi Mustafa Irung sing ngene iki sing tau digo sujud bersejarah Irung iki sampeyan ditoto. Mergo nak tetep Irung iki ning swarga tetep ana wong elek, paham gitu. Tapi kok natane iku engko apa? Paham ya? Wis karo ning swarga lagi wong. Apa rasa ditoto, Bu? Seneng sing punya kenangan. Yo oleh Mas ten swarga kan sing dikarepno kesampaian misalnya gitu. Gusti kula minta wajah klasik zaman. Yo ora mungkin lah tetep isen. Ngabe kuwi terus elek dhewe kan. Isen lah gitu. Dianggap pembantu malah repot. Ya jadi paham ya. Jadi ada yang neliti di ulama sing ngendikan namung butuh nan. Mulane jare Abu Yazid Al-Bustami ketika ditanya, mboten iki kula mboten guyon, kula tetep ngaji kitab wonten takfir. Abu Yazid itu ditanya, bagaimana mungkin orang sekian miliar mulai dari Nabi Adam sampai kiamat, kemudian Rasulullah yang satu mensyafaati orang miliaran, yaitu mulai Nabi Adam sampai napa? Kiamat. Jawab Abu Yazid Al-Bustami enteng. Lau syafa'a Rasulullah kullan nasi jami'an iku ra mu syafa'a qabdatan min turab. Menungso mulai Nabi Adam sampai kiamat itu ra mu koyo sak genggeman turab karena semua materinya dari Nabi Adam dan Nabi Adam mau digawe sangka sak genggam lemah. Akhirnya betapa entengnya Allah ketika menghendaki Rasulullah nyafaati wong sing salah mulai Nabi Adam ila yaumil ya. Kok innama syafa'a muqaddatan min turab. Lah dia kudu roh ngaji. Jadi ben roh tur napa? Ben roh. Mulai penting sampean iman sing saleh ya, ati sing seneng pengiran, sing ikhlas, wis ora usah drengki. Nak drengki aja go kegiatan wis pokoke pantes-pantes ya tau drengki sithik-sithik wong menu. Tapi aja ditenani. Masyhur Rasulullah ngendikan, kowe nak suudzon mbek wong fala tu hakki kok coba tenang. Misale Mustafa bengi metu, ape opo? Terus kok incang. Barang ngliwati merondo mlebu to wae, ora usah ngono. Metu ya ben metu-metu deh. Terus ida donan ta fala tu hakki nak suudzon mbek wong aja buktek. Misale bojomu metu cuma lampu incang. Apa kowe siap nak metu? Tidak. Karena itu kok mulai jadi kok main, mana aku suruh sambok. Langkau misalnya dia ini selingkuh tenan dosen bek gue rak ketor. Pak, aku untuk sing luwih apik kita tinggal. Alhamdulillah di bojo sing ra seneng saiki wis konangan. Dadi sing syukur malah dipertahan. Iki ya goblok. Jadi sebenarnya Allah gawe dunya iku gampang, sing gawe ruwet iku kuwe. Wong karuan bojo, Pak aku pegal, aku wis bosen melarat terang ganteng. Mestinya langsung pegat kok malah mbok bertahan. Wong karuan ra seneng kok. Mulai pangeran main tegak hukum atau laku marotan fa'in sakum bima'ruf atas itu. Pokoknya neka kemungkinannya loro nape terus nape pegatan yo. Pegatan ya enteng lah nape pegatan wape terus lebih jadi. Misalnya kita dibujuk seneng wong liya. Kepiye? Kecuali yang muni ngene dok, Pak aku asline seneng wong liya sing ganteng-ganteng. Tapi demi iman dan takwa. Keadaane jenengan tak tampa, berarti heroik kok.
Wajib bertahan jenis ini. Tapi harus ngono. Paham ya, terus kelirune wong nak suudzon ditenani. Mulane dunya saiki rusak. Wong suudzon kok ditenani malah digoleki ning internet. Tenan ta ora berita iku, hoax ta ora. Tapi men digoleki wae. Yang ora dawuh Allah be Rasul ora wajib diimani yo wis berhenti di situ. Idza dzananta fala tuhan. Nah wong nak kowe duwe dzon aja mbok mari gampang suudzon. Lihat dia supaya males sapa wa ta'ala alladzina amanu wa amilus sholihat. Diwal sampai ulai kau temu mengkono alladzina amanu wa amilus sholihat ulai tetep ulai kama firatun te penyempurnaan. Waris dan rezeki karimun kang apik. Hasan untuk siapik fil jannati ing swarga. Waladina te wong akeh sak kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing dalam pira-pira ayat kita. Manane tumandang temriki fi ibtali ayatina. Tegese ing dalem batalno ayat-ayat ingsun. Ana wong sing saurip-uripe kepengin mengalahkan atau membatalkan ayat-ayat Allah. Manane kepengin ngalahno agama Islam, ngalahno kebenaran. Ya ana wae wong sing kelakuane ngono. Jare sapa pangeran ono? Tak sembahyane ya ono jeda tetep melarat. Jadi gawe ukuran pangeran wujud ta ora iku bedekne iku nak njaluk disembadani ta ora. Iku berarti termasuk sa'au fi ayatina fi ibtalina apa? Ayatina iku kafir wong sing ngoten niku kafir. Terus jelas kafir. Wong wujude pangeran kok dibuktekno aku nak ndonga wujude ra dituruti. Yang karuan no langit bumi ono barang maujud, angger barang maujud mesti ono sing gawe ukuran kok awake dhewe. Sesuai dekne gawe ukuran ngene. Nek ayu tenan berarti seneng aku, angger gak seneng aku berarti gak ayu. Barang wis wujud kok. Artinya dia kan goblok sekali sesuatu dikaitkan dengan dirinya. Sesuai muni ngene, loro tambah loro papat, tambah kae dhuwit. Mereka pokoke dhuwit tak jawab songo. Iku gedeng tak gedeng. Gedeng kok. Iku wong iku syarat wis usah di rumah. Ora usah obatno. Ben rokok obate napa? Mukjizina hale ngapesno kabeh wa fi qiraatin huna fi mayati mu'a. Qiraat kita no. Waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Betul qiraat kita. Mu'ajizin. Ayo bener kula. Imam Suyuti pancen teng harokate jalalan apa mukjizin kan? Yang qiraatnya kita wa fi qiraatin. Nggih betul. Kak, kira kita nopo gitu. Waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Imam Suyuti milih sing mu'jizin. Mulane beliau ngendikan wa fi qiraatin mu'ajizin. Lah sekarang kita kok aku yo mu'ajizin, wa fi qiraatin mu'jizin. Paham ya? Iya kan? Tulisan jalalan nopo? Mu'jizin. Nak mushaf kita mu'ajizin. Nah, Imam Suyuti milihmu mu'ajizin. Darani kira kita wa fi qiraatin huna fi mayati mu'ajizin. Isbiat, paham ya? Tapi sama-sama sapaan. Waladina sofi ayatina mu'ajizin. Paham ya? Terus misalnya kita sing aran ya mu'ajizin wa fi qiraatin mu'ajizin. Nah, Imam Suyuti mu'ajizin wa fi qiraatin mu'ajizin. Kaya wong alim tenan dah ono sapa barang wis kaya keren. Wae ngaji iki keren Pokoke jos pokoke roh nano, roh sapa, ya roh bingung sofa apa. Gua pikir iso gaya, soalnya mas aku gaya. Ngaji jalalan iso sapa iso macam-macam. Wis ono. Gua pikir aten siji kira aku nek ngam kena ofi malan tumroro ya kang teko pemak, gua pikir aten mu'ajizin te dawuh mu'ajizin. Muka dirina te sing anggap kabeh to ngira-ngira kabeh ajana ing apes kita. Au musabiqina auto disi kabeh lan ambare kita. Fayufawitu namangka iso atau fayafutuna sami fayafutuna atau fayufawituna mongko iso ngepotno sapa ngakeh maksudnya iso nguculno sapa ngakeh nek kita maksudnya ngene orang-orang yang mengira bahwa membela batil itu aman dari saya kemudian mereka bisa lari dari saya itu pasti keliru mereka tetap saya tangkap dan mereka lahum adzabum bisin alim jadi kamane salah besar kalau mereka ngingkari aku kemudian tidak saya tangkap ngendikane Allah no. Jadi fayufawitun terus kemudian mereka mengira bisa lepas dari saya. Misalnya di dunia koron yang kono mengake Allah baksa wala ikob bahwa dunia itu tidak ada baas, tidak ada apa ikob itu akan salah besar. Jadi kalau wong sing ora percaya mayit tangi sangka kubur cek goblok. Ila zaman kowe wujud kok malah sangka ora ono nggih mboten. Wujud kita yang sekarang itu malah dari ketiadaan. Kemudian suatu saat kita wujud lagi setelah ada materinya kan bagi Allah lebih gampang. Podo-podo kira percaya baas mestinya ora percaya wujud sing saiki.
Mergo wujud sing saiki luwih mokal iku dari ketiadaan. Gue mikir. Paham ya? Kalau wujud yang nanti kan malah dari materi gitu. Kalau wujud yang sekarang dari apa? Ketiadaan wong sangka kita ora ono sama sekali. Iku wae iso wujud. Apa meneh sing tahu wujud. Jadi carane iman ngoten dilatih. Ulai kau temu kono-kono kabeh lalu tentu keti ulai ka ada pun disiksa. Mirit sen saking bangete siksa. Aisaila tapi tegese elek siksa. Alimen kang banget nglarang. Muklimen tegese banget nglarang bil jari lan jar. Nggih. Miritsin alimen. Warof ilan sebagian qiraat diwaca napa? Rofa miritsin alimun. Mergo ora sifate miritsin tapi sifate ada pun paham ya. Kan lahum adabun berarti alimun. Tapi nak sebagian qiraat alimen miritsin alimen. Ketika mana nak muklimen sifatnya apa? Miritsin. Nah alimun sifatnya adabun. Wis pokoke koyo wong alim guys, kaya keren ngaji keren. Yo, pokoknya ibu-ibu terang ngono nak mulang sih. Jadi kesane iku wis alim alam. Tapi ojo keliru awas. Sini gurune. Alimen kan nglarano muklimen tegese nglarano bijari kelancar berarti sifatnya apa? Miritsin warof ilan rofa. Berarti dadi sifatnya apa? Ada. Sifat itu dadi sifat. Maksudnya utawi lafadzmu alimin sifatun dadi sifat liritsin ke lafadz risin berarti jar wa adzabun utawa wa adzabun lan dadi sifat sing lafadz adzabun. Dadi kampane nak mbok waca alimun berarti sifatnya apa? Adzabun. Nak mbok waca alimin sifatnya liritsin. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridwana. Wa zinata arsyihim zata kalimati.